Wes, kita harus entek uang ya puter gini wae ya. Kono kae ijen ana. Ijene rono neh kaduan. Alam semesta. Oh, baton 12. Ya, betul. Kae. Betul kok ora. Mbah ayo delok. Ya mau jam-jam ambil anu kok. Dek kencor kok. Oh iya. Mayo ayo. Mayo ngono kok dek. Ini ngejak ning kretek iki mo. Tapi Kae ngendi? kono. Kono meneng kretek. Dangdute. Hah? Nggo dangdut ben. Ngendi ya? Ono kretek kok. Kono. Dangdut ben nek wong-wong dotak kono ora rono. Ya ora do seneng dangdut ben wong nom-nom ki.